from Amerika. Nah, gitu. Takono Amerikane ngendi ngono. Oh iya, takon wae ngerti Jawa, Amerikane sisih ngendi? Aku iso Jawa. Lah, Oh, iso. Mbok yo ngomong ket mau ora. Kula luwih nom tinimbang jenengan. Nggih ning tataran panggung Pak Dalang niku yang utama. Nggih kaya kula niku namung wayang manut karo obahe Pak dawuhe Pak Dalang. Yen pakem niki lak aktore lak cangik kalih limbuk. Nggih. Nggih to. Jenengan mongko gareng. Yen sisilah wayang niku gareng kalih cangik limbuk niku derajate luwih dhuwur gareng. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Ngoten niku. Ya sugeng dalu Dik Cahya. Gleling ah nggih. Sehat Dik? Nggih, pangestunipun ora sehat ra tekan kene Kang ora. Nggih, wah Jan niki Semarang hebat dalu niki. Malam suro ten pundi-pundi hiburan kathah. Leres Mas Gareng. Nah, terus niki suatu kehormatan gareng saka ngesorpring iso manggung wonten nggen panggung sing gedene megahe meriah kados mekaten menika. Pripun rasane piye? Taman Indonesia Kaya. Ya, Taman Indonesia Kaya. Leres. Luar biasa, penontonnya aduh bianget niki. Nggih, jana yang guyu Pak teng mriku ning mboten patek kepireng saking mriki. Nggih, nek saking mriki umpami bapak niku mriksani mriko, niku angger pas guyu niku ketok ndangak ngoten Pak penontone. Lah nek sing ndangak bake ngowohi ngopo kae? Ngantuk. Nggih, wonten ing Malam Sura dalu niki suran Pak. Leres. Nggih, sungkem bekti katur Ibu Wali Kota, Ibu Ita, mugi pinaringan kesehatan, kesarasan, awet gagah, awet sehat sing nata masyarakat wonten ing Semarang. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ugi dumateng Bapak Kepala Dinas Leres. Kebudayaan dan Pariwisata. Inji. Pak Wiyarso Puspayuda. Panjenengane kepareng rawuh wiwit sore mau Mas Gareng. Ngoten nggih. Hiburan digelar pun kawit wau sonten meriah saestu. Ketok banget niki tamane berfungsi dengan baik, Pak. Kok iso? Taman Indonesia Pintar mongko niki dikhususkan untuk budaya Kaya. Indonesia Kaya. Nggih, wong kaya ning yo pinter. Solari. Yo ngene iki karepe ben dievaluasi karo Pake. Oh. Nah, ngoten. Nggih. Mementaskan sing namanya kebudayaan daerah. Nah, niki dadi bermanfaat kangge dulur-dulur warga masyarakat wonten ing Semarang mriki. Yen kangen karo budayane wis cemepak ana ing Taman Indonesia Kaya mriki, Pak. Aku artinya yang sebenarnya mboten ngerti Mas Gareng. Ning kula saged ngira-ira utawa menebak utawa jumbuh kalian wawasan kula. Taman Indonesia Kaya. Nggih, artinipun Taman niku tegesipun papan ingkang indah to. leres. Nggih, Indonesia tegese senegara. Kaya tegese gandeng teng mriki menika ingkang digelar namung khusus seni tradisi sing nyatane Indonesia kaya akan kesenian dan budaya. Mula raneh ramokal dijenengake Taman Indonesia Kaya. Ngono kuwi. Nah, nggih. Nek kula namung menggaris bawahi kemawon Pripun? bahwasanya Semarang menika kepingin menampilkan kekayaan budaya yang ada di Indonesia. Nah, itu Nah, lebih kula bagus. Garis bawahi namung niku, Pak. Nggih. Nyatan nggih. Sae sanget nggih. Wong nggih, sae melih nek digelar iki ora kok pendak sura, Pak. Terus Yo sesasi pisan. sasi pisan ku anggarane kondi dalam rangkane apa no? Ya sing penting menghibur ngoten mawon lah, Pak. Oh iya. Nggih wong Nggih. ya melu seneng lah Pak, pokoke entuk nggon panggonan sing kados mekaten hebatipun. Wah, Nggih. wis ora ngimpi apa-apa iso teko kene. Mongko jana mriki lek enten garenge piyambak. Empune gareng lak nggih Semarang mriki to. Nggih. Lah iya lho. Wong wau janji kali kula jaral rawuh rene kok. Lah nggih kula enteni wae nggih pun WA aku lho. Heeh, arep nyukurne aku jare. Wau pun WA aku lho ngoten. Nggih ning nyatane wong tegese niku pemerataan to Pak ngeten iki. Nggih. Nggih, pemerataan. Matur sembah nutur bintang-bintang malam hari ini luar biasa, Pak. Leres, leres. Ning kula nuwun sewu Mas Gareng. Dawuh. Sangat kula garis ngandhapi menapa ing dados dawuh pangandikanipun Bapak Kepala Dinas nalika sonten kala wau. Panjenenganipun kepareng-paring dawuh lamun to sejatine Semarang ki kotane wayang. Merga napa?
sang maestro pedalangan dan karawitan yang sangat kondang dan karya-karyanya masih eksis pada zaman sekarang. Ora ana liya kejaba Ki Nartasabda ingkang lenggah ana ing Jalan Anggrek sing sumare ana ing Bergota. Ya ta? Tegese pancen papan iki sing cocok kena diarani lamun to Semarang ki kotane wayang mergo ning kene panggonane sumber-sumbere kesenian wayang. Tepuk tangan Semarang. Lah ngono ben kaya wayangan tenan nek ngene iki ya. Nggih. Punjer-punjere wayang wonten Semarang. Nggih. Cikal bakale Mbah almarhum Mbah Nartasabda. Lho leres. Punjer-punjere gareng nggih Semarang. Leres. Ngaten niku. Nek kaya kula lak mung anakan to, Pak. Kok anakan aja melas ngono to, Rek? Ya kawi ya, kawi. Kawi 28. Adoh banget to. Mas, sing jenis seniman renek seniman gedhe, renek seniman cilik. Gitu. Kabeh niku padha ora nek sing kawe. Wah, nek Pake Semarang ya tetep gedhe, Pak. Wong niku ya gedhe tenan kok, Pak. Lah iya ora nek sing kawe mung bedane larang karo murah, mek ngono lho. Nggih wong kula iki ya mau sakderma entuk dawuh, mesine ya longgar ngestokke napa sing dadi dawuhe. Nggih. Lah ngoten to, Pake. Dawuh leres. Menika wonten Mbak Elisa Orcaros Alaso, kula nyimak teng YouTube kalian jenengan ya sering kolaborasi, ya ta? Nggih, sering kepanggih, Pak. Heeh. Sering kepanggih kali Elisa Orkaraso niki. Sapa? Elisa Orkaraso. Kuwi keron sik ilatmu lho ora. Elisa Orcaros Alaso. Elisa Orcaros Kalaso. Yes ben ngono kuwi lho apik timbang deben ki Elisa Orcaros Alasu. Ayo. Ayo. Yo Mbak Elisa yo dihormati nganggo sing wingi nembe wae mentas saka kenceng. Sik do nyimpen ra iki cakepane. Yo. Anyarne. Pangkur dangdut ya kuwi sang bintang wayang Elisa Orcaros Alaso. Ayo. Siapke to langsung kemawon tak tung tak. Detah. Mangga. Yuk, dados. Sik Mbak. Sik. Dadi nenek mau papat mono nenek mau papat mau luroji Elisa cici ngono. Coba nggen balungane Mas. Yo. Delung entak delung entak yo. Isin apa? Dindi ya aku ki apa paling ora nek misale maju ki ya paling ora apa sing kewan-kewan mentok-mentok apa kupu-kuwi. Dolanan lagi digaweke lagu. Spesial tresnane Pak Cahyo kun tadi sak rombongan gaweke spot nggo sliramu lho. Harus seneng banget aku nganggo. Elisa ning. Jane pomo sik apa enek nggone tak tambahi. Elisa Cahyo ning. Ibuku tercinta Bu Kesi loh. Jenengan tuh dari tadi tuh tak lihat dari belakang aku udah nyimak dulu kok iki kaya kurang semangat jauh dari penonton. Bahasan aku ujluk naik itu kok ya pas langsung ngungrum bagian sing kok bajul-bajul langsung bahagia sama mengoran neng samping-samping gini. Bahagia kok bahagia. Iya, semangat itu bacanya. Bahagia. Bahagia. Pagareng sehat. Oh, sehat no. Tetap sehat. Panjenengan lho paling ora sedina ping 6 nek tanggapan. Dadi ya kudu semangat. Kok akeh men pengen 6 ping pisan enek sing nanggap wis seneng kok pengen 6. Lah pundi-pundi campur sari nggih jalan jenengan. Ketoprak jalan. Terus ngecor barang. Niki wau kula salah informasi Pak E. Piye? Kula kinten nek kula wau mriki niku nderekke campur sari ngoten lho Pak E. Terus mergo ora enek kula ki kok keterangan wayang ki mboten kula kita nek nderekke campur sari. Mula nggih kaget ternyata dugi mriki lho kok wayang ngoten. Ning ya ora apa-apa ya padha-padha nyambut gawene. Iya. Ning panjenengan seneng ikut wayang apa seneng ikut campur sari lho? Iki wong iki aku melu wayang gelem, melu campur sari gelem. Oh, dadi ngendi-ngendi oke. Gelem. Profesional ya kayak gitu ya Pak Gareng. Ya ngono, sik iki ngene.
Pak E nyun dawuh Pak E. Nggih. Nyun duka niki wau wonten dawuh saking panitia. Nggih. Mbak Elisa terus sedaya mangke kang nembang kasuwun nyun pangapunten Pak E. Dipun aturi wonten mapanipun wonten ngajeng. Dipun keparengaken menapa mboten? Monggo bebas mawon. Ini kan hiburan untuk rakyat. Nggih. Supaya lebih dekat dengan rakyat dan bisa menciptakan suasana. Tinggal tebih sangat Pak anggenipun mriksa Boleh. Pak. Dadi Mbak Elisa teng ngajeng mriku boleh, terus Mas Gareng teng dalan yo oleh. Kula parkir. Nggih. Parkir. Tapi enggak apa-apa kan aku sedikit jauh darimu. It's okay Ya, kan? nggak apa-apa. Namun nanti setelah limbuhan sini lagi loh ya. Ya. Berarti engko ora sida lagune engko sing Elisa Cahyo ora sida Kasih berarti. toyo Elisa Gareng. Pindahnya pun lewat pundi nggih niki. Ngapunten nggih, ngapunten. Percaya apa ngapunten. Nanti nggak apa-apa kalau komunikasi agak hadap belakang ya. Nanti aku nggak bisa melihat dirimu agak Cek. susah, Pak. Nggih, mboten apa cek satu. Ngapunten. Nggih. Pak Gareng wonten ngajengan Lho, mboten? kose Cek. aku manut Cek. Bapak. Pak, sidane kula teng prapatan apa teng pundi niki? Sampe ning sandingke mau lho jembatan men diterak sepur kaya sore mau. Oh nggih kula nderek prihatin. Ini itu terjadi di Semarang loh, Mbak. Di Semarang. Dulur-dulur Baru awake saja. dhewe muga-muga tansah manggih kawilujengan pami wonten ingkang sakit mugi-mugi enggal sehat. Amin. Kepeksa pami wonten ingkang seda mugi-mugi pikantuk kasuwargan. Amin, amin, amin. Jenenge alangan wis ora enek wong ngerti ngoten. Nggih. Kaya kejadian kala wau, nggih. Nggih. Siap mana maju. Wonten ngajengan to? Ngajengan kok ngacengan kuwi to. Ya iya, ngajeng. Wonten ngajengan. Ora Sah. ngacengan. Kowe kleru. Pripun? Gareng iki wis ora iso ngajeng ngono. Oh, panjenengan ngajeng versi wingking aku ning Saiki ngajeng. iso. Saiki pun saged, Pak. Kok kapakne? Minum biomoringan. Enggak, iki loro-loro karo bakal obat lho Pak iki. Nganyelne kowe. Kowe iki meneh apa kok ngerti-ngerti melu kowe promosi obat meneh kene lho. Ndongake Pak Cahyo Kuncara. Bakal obat kabeh. Asem. Pak, kula nderek mriko Pak iki. Monggo monggo. Aku Nggih. lihat ya Pak. Ah, aku ijan iki nang kene malian. Kula mboten iki. Hah? Mboten. Selak ijo, Mas, selak ijo. Ada kengan. Wonten mriki napa ngandhap nggih saene. Pripun Pak penonton Pak? Ngandhap. Oh, nggih. Waduh iki rasane kaya Miss Unipress. Waduh, ya ampun Pak. Ya, aku Ngene. iki apa ya? Elisa, kowe malah kaya wong edan ngono iki. Lagi kok ning ngandhap. Pak. Kowe saka kene, Nggih. terus mudhun rono, Ya. iringane sepot campur sari. Oh, Ya. ya cobi I- kaya ngapa lah. Iki yo ben fungsi, soalnya Iya, wis Jen. sirahe wis digubet-gubet kaya ngene iki mumet kesuwen ora fungsekke. Ayo fungsikan lah iki mumpung wonten Nggih. ngajeng. Campur sari dari hewan daru. MC-nya Ah. yang ngacarani. Oke, selamat malam Bapak Ibu hadirin berbahagia, hadir bersama Campur Sari Dewan Daru. Tepuk tangannya mana untuk Dewan Daru? Dan kita tampilkan artis terkenal, Elisa. Sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih. Waduh, luar biasa ternyata nek pun wonten ngajeng niki penontonnya nggih ketingal sedaya. Wonten mriku mboten ketingal namung weruh patung kula. Ternyata udah di sini ketok kabeh, Cek, ketok cek. irunge, ketok matane. Kuwi kasar. Apa? Ya bener, bahasane Indonesiane kuwi ning ora terus ngono kuwi kasar. Salah. Nah, kelihatan Ketok hidungnya. kelihatan matanya. Bahasa Jawanya? Netro. Unitro. Netro nek kanggene para nika netro. Ketok netro. Nek kanggene para kanca-kanca niki kecer. Ketok Nah. netro nih konco-konco ketok kecere. Ya, wah luar biasa. Malam satu suro Pak Nggih. Gareng. Nggih, sebelumnya dimaklumi nggih Bapak Ibu, Pangapunten. menika Mbak Elisa mboten asli wong Jawa. Nah, Dadi umpami nggih. bahasane dialek utawi logate kagok
mohon dimaklumi niki tidak ada unsur kesengajaan. Asli piyai saking ngerti, Dok? Lambelu. Ditekoni malah nglambek-nglambekke. Aku jujur loh. Kowe kita kenal karo sedulur kene biar ora nek fitnah di antara kita. Mergo logate Dek Elisa ki ning kene kagok beda karo wong Jawa. Kula tak kenalke mergo Dek Elisa ora asli wong Jawa. Aslimu kok ngendi, Dek? Lambelu, Pak Den. Sego lambelu. Lambemu dhewe kuwi. Kok lambeku dhewe? Lah kok lambelu malah nglambek-lambekke? Reng. Apa? Belu kono, Tuh, Sulawesi. beda kan? SDM itu kalau bagus, cerdas, langsung berpendidikan, tes paham. Lambemu dewe. Lambelu iki bahasa Indonesiane pramulutmu kuwi. Dudu dede, kuwi makanya wilayah. sing adoh. Wilayah. Iya, wilayah Lambelu. Lambelu terus Boy sekolah Lambelu, bapakku seko toli-toli. Saka daerah Lambelu. Iya. Terus bapak saka daerah Toli-toli. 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 Iya, Pede. Kok Pak Ibuke tertawa kenal Pak karo toli-toli? Pon wonten nate ngemireng toli-toli dereng. Pon nate mireng napa pirsa toli-toli. Nek mireng ora miring. Mireng. Mireng. Nah, nek Ya. toli-toli nek toli miring ki piye? Anu maksudnya Dudu itu. Apa mesle barang? Toli-toli daerah Sulawesi Tengah lho, Pak di daerah Sulawesi Iya. Tengah. Mila matur kalih para pamriksa, para penonton, menawi dialeke rada beda, mohon dimaklumi nggih, Pak Bu. Nyuwun permakluman nggih, Pak Bu. Pokoke kula namung setetek ngertos Eh, basa Jawa. Setitik ora setetek. Iya. Lah kok nek setetek nek segalon. Ya, sedikit. Sedikit ki wis setitik. Setitik. Ora Oke. setetek. Iya, makanya aku kan gumon di sini belajar kok ono satu suro iki ning Jawa banyak sekali yang dilakukan ning malam satu suro ini. Ono sing berpuasa ora cegah dahar. Ya. Cegah dahar. Ono sing mlaku topo mlaku ada. Ada sing melek sewengi. Melek piye? Melek. Melek. Ya. Melek kok melek. Ya tidur. Ya. Itu ya kayak Sewengi, gitu. terus? Banyak. Ono sing ngedusi pusoko. Nge- Kamu juga ngedusi pusoko enggak? Sirku ya arep ngedusi ning kolae ora enek. Marangi pusaka. Ya. Marangi pusaka. Marangi pusoko. Ada yang kumkum. Kungkum ora kumkum. Ya macam-macam. Kumkum. Ya. Itu kenapa Pak Gareng? Kamu tahu ora? Kenapa dong Kuwi ngelakokake? jenenge keyakinan Oh. utawa tradisi sing dijalankan run temurun nenek moyang kita. Oh, ngaten. Untuk menyambut tahun baru Jawa. Sing jenenge siji Suro utawa Suro. tahun baru Islam 1 Muharram. Ngaten. Nek Nah. cara luar negeri nek New Year atau tahun baru itu kan biasanya seneng-seneng, gawe kembang api, gawe ngombe-ngombe ya, terus seneng-seneng karo kancane. Tapi kalau neng Jawa enggak ya, Enggak. malah prihatin ya. Prihatin memprihatinkan supaya 1 tahun ke depan penuh dengan keselamatan, 1 tahun ke depan Semarang penuh dengan keberkahan, 1 tahun ke depan Semarang akan semakin maju jaya sukses selamanya. Amin ya rabbal Kan alamin. iki kamu nganggo gelar budaya ini berarti apik ya Pak. Nah, ngene iki. Ya seneng-seneng. Seneng ora seneng? Kompelit ya gelar wayang ada, campur sari juga ada. Campur sari ada. Ya. Kok masalah nembang arep nyanyi diiringi gamelan krawitan enek. Saket. Diiringi campur sari monggo. Saket. Nek diiringi karo apa mau yasinan nggone Habib kono mau enek. Ya aku ya kemacetan di sana. Komplit, macet. Kompelit. Nah nggih, ngono pokoke sing nang kene sing baku dongane muga-muga sing rawuh iki Nggih. penuh utawa kebak barokah, berkah lan barokah keselamatan. Amin. Amin. Diniati tirakatan mangke konduripun sareng dalange nggih Pak Bu. Cocok. Pokoke gayeng ora gayeng guyu ngono wae. Ngeten lho Mas Gareng. Pripun? Ngeten.
Dados niki lak malam satu suro. Nggih. Gamane wong Jawa sing ampuh lak siji. Sabar, loro melek. Nggih to? Sabar dan melek. Tur tiang melek niku lek sak njabane payon ngeten niki nggih. Niku tegese langsung jenengan niku dijemput oleh anugerah Tuhan. Mergo langsung ke langit. Melek nganti tamate lakon, insyaallah jenengan mangke nggih tutuk anggenipun momong dumateng anak putu jenengan sedaya. Nah niku. Amin. Doanya. Amin. Dadi iki interaksi langsung ngoten nggih Pak nggih. Nggih, interaksi saged. Payone ora nek apa-apa dadi dongane langsung. Insyaallah. Nggih. Wah ya piye teko kene? Ya seneng jelas soalnya nggak nyongko gitu kalau ada tempat yang khusus digelar yang boleh digelar di sini adalah yang budaya tradisi gitu kan bongo Bangga. Iya bisa ikut menghibur di tempat ini di tengah kota ngaten. Ya di tengah kota di era milenial di Ya. tengah kota namun wayang tetap bertahan kokoh sebagai aset budaya yang sangat kaya. Mapane ana ing Taman Indonesia Kaya. Nah, saat ini ngeten Mas Gareng. Pak dawuh. Mbak Elisa. Dawuh. Niki lak manggene wonten Taman Indonesia Kaya. Nggih. Mbah Sukron nate ngripta langgam naminipun langgam Indonesiaku. Oh iya. Menika dipun aturaken rumiyin nggih. Nggih, siap. Nggih. Mangke genduk Umi Hafifah menika kajenge gabung kalih jenengan. Amargi jenengan lek piyayi kalih mongko panggunge jembare semono iki ketok sepi. Ayo Nggih, monggo. santai. Umi Hafifah. Ah iya. Iya nyedak rono nyedak rono. Karo sisan buka bonang Mas Imam. Ayo. Nggih mlakune Umi Rono. Ayo. Monggo. Langgam Indonesiaku Slendro Songo karya Mbak Ki Sukron Haji Suwondo Suwondo. dipersembahkan untuk semua warga masyarakat Kota Semarang yang tercinta. Ya Mas. Kibar sik reng, ayo joget reng. Seni lan kabudayane Nggih, matur sembah nuwun. Yes. Umi Hafifah nyuwun tepuk tanganipun Bapak-bapak Ibu-ibu. Nah, Bali meneh ta iki? yo bali ning kandange kene ora. Nggih, ngoten. Lah menika wonten malih. Saking panitia bilih ugi wonten bintang tamu dari Amerika dan beliau sudah standby dari sore tadi, Mbak Elisa. Oh ya. Nggih. Lah, gandeng piyai Amerika yang mengadakan penelitian tentang langgam keroncong di Indonesia, beliau menempuh S3 sama dengan jenengan. Wah, luar biasa. Monggo mangke Seperti diapresiasi apa, ya. Siap. nenggih Mrs. Hannah Mary ya. Monggo. Ayo. Mrs. Oke. Hey, how's it going? Hai. Hello. Halo. Anna, I'm from the United States. It's really nice to meet you. Hai, halo. Yes. Wah. How are Wah, you? good. What's going on here? What's going on here? There's like Wis ngomong karo Elisa wis kaya pecah ndasku ketapah iki there's some meneh. puppets Yeah. and there's these guys and they're Yes. playing the bass and the keyboard Okay. Yeah. and doing all sorts of stuff. Yeah. So what do you feel now? What do I feel now? Yap. I'm feeling pretty excited. Very excited. Yeah, Oh yeah. yes, no Dongkrak, what? dongkrak. I'm Yes. pretty excited to be here. Okay, Yes, no, yes, yes, no. yes. Yeah. Oh. How are you feeling? Oke. You're feeling okay? Okay. Just okay, like not great. Oh no. No. Nek
oke ki mung sedengan. Jadine nek cara bule nek oke ki mung sedengan. Berarti kamu rapati seneng. Nek apik banget great ngono. Apa? Great. Great. Iya. Kalau harus gini, great. Oh, yes, Ya. great. Kalau harus gini, great. Great. Umet lah kono apa iki? Iso ketemu wong kaya ngene malah kaya ning kaya lah iki kudu sambat karo Gusti Allah nek kula ngeten iki. Kenapa Tuhan, sambat sih? aku di mana Tuhan? Mumeta. Iya. What your name? My name is Hannah. Hana. Understand? What do you from? Aduh, nek saka ngendi ngono kae beda? Where? Do you from? I'm from America. Kok dadi iki dadi medok ya. I am from Amerika. Amerika. Kamu bisa medok juga ya. From America. Nah, gitu. Takono Amerikane ngendi ngono. Oh iya, takon bae ngerti Jawa, Amerikane sisih ngendi? Aku iso Jawa. Lah. Oh, iso. Mbok yo ngomong ket mau ora gawe memete wong. Ojo ngrasani. Ojo ngrasani aku. Lah mugene iso ngomong Jawa kok pram-prom. Oh, anu Amerikane pundi? Oh, nggih. Nggih. Amerika kita Pittsburgh. Oh. Negara bagian Pennsylvania. Oh, Pittsburgh, tanggane pizza. Tau mene pizza Pizza, panganan iya, lho. Ya. Sudah lama tinggal di Indonesia. Nggih, sampun 3 tahun. 3 tahun. Terus apa yang Anda kerjakan di Indonesia? Saya seorang peneliti S3 sejatuh simpun. Peneliti. S3. Peneliti S3. Lah terus sing mbok teliti ki apa? Sik to, reng. Dalem Pak. S3 ki mudeng ora? S3. Lho kula medenge malah S6 ya, Pak. SNM apa SNM? Sing paling apa ki maksimal ki S3, S1, S2, S3 wis pol kok S6 iki piye? Oh, kula ndek kampus dhewe, kampus kula S6 kok. Model kampus apa? SNM memangnya apa? S6 ki sinten sumurup silit sapi saged singsot. Oh, kula kuliah ning kandang sapi lho, Pak. Strata 6 gitu. S3. S3. Ya. Apa yang Anda teliti selama 3 tahun di Indonesia? Langgam Jawa. Lagu Langgam Jawa. Lagu Langgam Jawa. Nggih. Terus apa yang kamu dapatkan dari lagu Langgam Jawa selama 3 tahun di Indonesia? Neng kene lho, sekolah lho, ramong nelek mangan nelek lho kene. Sekarang tahu apa tentang Langgam Jawa maksudnya? Lho, lah iya bedanya Langgam Jawa sama musik neng your country sana lho. My country. Yes. Very different, yes. Yes. Very different, yes, no. Yes, No, okay. yes, okay. Yes, No. okay, little body. Yes. Apa kuwi? Apa little body? Silit gatel kelebon wedi. Yes. Pusing. Di Amerika, Pak, Ya. tidak ada musik pentatonis, tidak ada selendro, tidak ada pelok, tidak ada gamelan sebetulnya, tapi gak indigenous, gak pribumi. Ya. Ya. Oh, memang perbedaannya itu. Nah, sekarang poinnya, tujuannya apa kok kamu teliti? Kok gak mbok gowar, mbok aku neng kono. Semoga bisa menjadi dosen Oh. S3. Oh, Tujuannya maksudnya dalam jadi disertasi saya? Iya, Oh, yes. tujuan apa? Tujuannya apa? Kok dadak mbok teliti tujuannya apa? Mbok wis ben rasa diteliti. Kenapa kamu suka Oh, sama kenapa? Ya. Jadi apa ya? Karena tidak ada sesuatu yang bisa didapat dari musik pentatonis yang tidak bisa dari diatonis. Menurut saya. Berarti orang sana mengakui kehebatan orang Jawa kan? Nggih. Ya, tepuk tangan untuk orang Jawa, untuk budaya kita. Sampai piyai saking monco mawon gegulang ilmu wonten mriki nggih Pak E. Nggih. Nah. Lah nggih mbuktekke lek nliti iki tenanan apa ora babakan langgam kroncong, dheweke kuwi si Hanatomi iso ora kuwi. Anatomi itu? iso teko anatomi tubuh barang iki piye to iki? Ora sapa mau jenenge Mbak Elisa? Mbak Hana. Hana. Pak Karen. 3 tahun di Indonesia sudah meneliti. Nah, sekarang prestasinya sudah bisa nyanyi langgam atau keroncong? Oh, bisa. Coba. Umpamanya apa? Umpamanya lagunya apa? Mangku Purel? Gue duduk langgam tol. Maku purel kok langgam. Mbok menawa digawe ladrang ya iso kuwi kok. Langgam Ya. apa Mbak yang disuka?
ada Yeneng Tawang, Caping Yeneng Tawang, Kuno. Caping. Yeneng Tawang, Caping Ah. Gunung. Telung tahun ki torong lagu. Saya. Ada Jenang Kulok, Kadung Kulok. Tresno. Kadung Tresno. Ada Ngimpi Seripat Seripit. Ngimpi Seripat Seripit. Ah. Dari Ali-ali. semua langgam, mana langgam favorit kamu? Paling favorit? Mungkin Ngimpi. Ngimpi. Yes. Coba dibawakan. Dicobi. Oh, Tapi gimana? aku mau boleh. Aku mau Kadung Tresno sebetulnya. Oh, mau Kadung. Kadung Tresno. Karena kemarin aku membawa Ngimpi. Mungkin ada teman dari kemarin mungkin sudah bosan dengan lagu itu. Aku sudah lihat dia. Oh iya. Oke. Kalau begitu ya nggak Apa apa-apa. nggak bosan? Diganti Supaya nggak saja bosan. Kadung Oke. Tresnonya. Nanti kalau Kadung Tresnonya gagal ya diganti Yeneng Tawang atau Lidekar bisa saja kan ya. Bener. Oke. Jadi kalau di lagu-lagu Diatonis itu ada bowo apa enggak? Ada Bowo, Iya. tapi aku gak bisa. Tapi nanti sama gamelan gak apa-apa. Oke. Gak apa-apa. Berarti langsung langgamnya aja. Mm-mm, Oke. mm-mm. Silakan. Oke, siap. Oke, the ladies and gentlemen, Terus? Mrs. Hana, Amon Song, Kadung Tresno. Oke. Iringannya apa? Mau milih Iringannya? campur sari atau gamelan? Diiringi Gamelan boleh? Gamelan. campur sari. Terserah. Lu mintanya apa? Kamu spesial hari ini, silahkan request. Apa? Campur sari. Campur Oke, sari. campur Monggo. sari. Selamat. Siap enggak? Oh, siap. Siap, campur sari. Mas Ri sudah siap. Yang lain sedikit, sedikit mungkin. Apa ya, WK mungkin. Oh enggak, ini Enggak. campur sari profesional, punya Oke. semua. Oke. Disketnya udah Mungkin dibawa. mungkin nggak suka lagu. Disket. Oh, profesional kok disket ya. Oke, sudah siap? Inilah penampilan Mbak Hana, ya Miss Hana dari Amerika. Lagunya Kadung Tresno. Aku suka mburi weh, nontonnya kok mburi. Nonton pupune kok mburi iki wis jan kaya dikai neon kayak 10 watt ya. Melenos putih ngono. Gareng. Luar biasa. Matur nuwun sedaya. Bagus banget suaranya. Ya. Ya, untuk satu lagu langgam ini butuh latihan berapa bulan? Waduh, lama sekali. Pertama kali 3 Oh, 3 apa? bulan. Oh 3 bulan. 3 jam, 3 menit. Enggak. Yang paling susah apa? logat bahasa Jawa. Logat. Oh, ya nek kepengin cepat bisa berbahasa Jawa. Nggih, Harus nanging. setiap hari interaksi sama orang Jawa. Nggih, leres. Ya, sama Mas Tri itu guru bahasa Jawa itu. Ya. Oh, nggih, leres. Yes. Oke. Namun begini Oh, ya? Mas Gareng. Dalam Pak. Ngeten, dados kita wajib bangga karena ada orang luar negeri yang mempelajari karawitan dan juga langgam serta keroncong. Yeah. Itu adalah produk Indonesia. Yeah. Kita harus ikut bangga dan menghormati mereka. Namun kita harus lebih bangga lagi karena kebudayaan kita dicintai oleh semua belahan dunia. Yeay, gitu. betul sekali. Amin. Kok bisa nemu langgam itu dulu dari mana? Lihat YouTube atau memang lihat pagelaran wayang di sana atau lihat di Suriname nonton campur sari ikut joget-joget atau gimana? Ya, awalnya dari YouTube. Oh ya. Tetapi tahun 2014 saya ikut semacam program dari kementerian di sini namanya Dharma Siswa. Oh, Sudah Dharma kenal? Siswa, ya. Ya, di isi Solo. Oke. Dan waktu itu saya coba sebaik-baiknya nabuh, gak terlalu pintar. Tapi ada keroncong di Solo kan? Ya. Ya, jadi aku ikut sama grup keroncong, belajar lama-lama pegang cat, sedikit seperti itu. Oh, bisa memainkan alat musiknya juga. Sedikit-sedikit. Apa? Pegang apa? Alat apa? Biasanya cat. Oh, cak. Cak. Ya, ya. Oke. Oh. Cat dikin?
Hah? Duh. Boten. Iki yo ndagel iki meneng-meneng ya. Bukan Cak Dikin. Kara. Saya tidak pegang Cak Iya. Dikin. Bukan Cak Dikin, Bukan. Cak matane. Bicara. Aja nesu. Aja nesu to. Ayo iso banyol barang kok, Pak. Ya iko Amerika kok. Iya. Kok suwe-suwe meneliti bagian dagelan ngono kok suwe-suwe. Iki langgam sih. Ya. Ya, rencana mau pulang ke Amerikanya kapan? Waduh, tanggal 24. Enggak kepengin tinggal di Indonesia saja. Belum, saya kangen sama keluarga saya. Bawa sini atau keluarga dibunuh aja. Kawono. Ojo anarkis. Dipindah ke sini, maksudnya dipindah ke sini gitu loh, Pak. ampun. Dipindah ke sini Ya. supaya lebih tahu lagi sama budaya Jawa. Iya, seharusnya. Ya. Seharusnya. Oke. Terus Saya- menikah sama orang Jawa. Oh, sudah. Sudah menikah belum? Kecuali Bojoloro. Oh, wes duwe garwo lah. Wes duwe bojo. Wes duwe bojo, Pak. Oh, ya wes, parah iki. Rasido pindah Amerika. Biomoringane ra payu. Iya mari. Oh, jebule wis duwe bojo kok. Tapi enggak ikut ke sini. Sampun wangsul Amerika nggih. Oh, ada kesempatan. Sudah balik ke Amerika. Tapi udah selesai PhD-nya. Dereng. Oh, mau ujian. 1 tahun nulis disertasi. Oke. Semoga jadi dokter. Amin. Dokter Hana. Iya, Dokter Hana. Mugi. Ya, amin. Satu kali lagi coba. Satu lagu Oh. lagi boleh dicoba nanti Jenang sama gula. Mungkin iringannya mungkin apa? Ganti dengan gamelan. Nah, Boleh, Gamelan boleh, kan lebih siap. identik Siap. dan lebih Nah. pas kalau Siap. yang pentatonis. Ya. Oke. Ya. kita duet sekalian ya. Nah, lebih enak. Soalnya tadi aku Iya, belum iya, duet mengaturkan berdua, lagu, ya. kita duet Nah. ya. Sis, kono rombongan ilat kaku do nyanyi ngono. Ya aja ngono to. Wis. Kan ilat kaku nek ngomong. Kakune wis padha ilate. Bedane mboten gani rong pot tok Pak niki, Pak. iya. Nggih, iki Ini duet Amerika melawan Sulawesi, garingnya dari Ethiopia. Ya. Gone wong kelaparan kae, Pak. Ya Ya, trio. oke. Ya. Duet. Duet ya, duet. You know duet? Ya, itu dari bahasa Inggris. Iya. Yo I know it. Yeah. Yes. Okay. Yeah. Yo please. So we'll Please, do a bukan duet. belis. Please, Hah? kasih tahu dong. Ya, Please. please bukan belis. Ilat Jawa. Pelise. Ya, beda kan. Ki sese tak ajari dadi gitu nanti. Sese ajari dadi terus tak dol. Mawibowo napa langsung? Oh, Derek? harus Pak, harus. Bawa bisa nggak? Pakai Oh bawa. ya. Monggo, Pak. Bawa ki apa? Opening apa nek ngarane apa, Pak? Bawa Inggris Opening. apa, Pak? Hah? Ral. Bawa to bring. Apa? Itu Kuwi gowo gowo. to bring. Suwe-suwe tak idoni londo ki kok. Mula mbahku anggere ketemu londo gedeng, Pak. To bring apa? the song. Tenan mbah kula niku yo anggere ketemu londo gedeng, sayahe nang riyat entuk londo di gua, iyat nek entuk londo. Mula raimu kaya kertu ora. Oke, wah jan kaya joker nek ngene wis. Sip. Ini minta langsungan aja Langsung? Pak Cahyo. Oke. Ya. Siap. Oke. Belum bisa bawanya nanti. Belum bisa Iya. bawa. Gamelan toh Mbak Elisa? Gamelan. Gimana? Gamelan. Gamelan ya. Oh iya. Oke. Pelok barang pakai gamelan ya. Siap. Nadanya Mas pasti bisa tinggi. Kamu bisa nyanyi seriosa juga? Not really. Not really, oke. Tetapi kalau ikut paduan suara seperti saya, Ya. itu sudah menyerap Oke, serius saya. kita coba ya. Senongku Oh, bicara Seperti serius. itu. Oh, iya, iya. Benar, benar, benar.